Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun ngelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun gesang sesarengan komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Kanthi kula panjenengan gegulang iman kapitadosan sajroning mangsa Paskah, anggenipun kula panjenengan sinau lumebet wonten ing semangating Paskah, semangat wungu dalem Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sansaya saged nggadahi iman kapitadosan sing teguh santosa ingkang murakabi lan migunani tumraping tindak tanduk sikaping gesang kula panjenengan ing pasrawungan. Ora ana gunane yen iman kapitadosane awake dhewe menika gabuk utawa ompong. Tentu Gusti ngersakake iman kapitadosan menika dados cekelan anggenipun asung paseksen menggaing wungu dalem Gusti lan kados pundi Gusti Yesus sampun kersa sangsara seda sinalip wungu mulya kangge nebus lan paring kawilujengan dumateng donya, dumateng umat manungsa. Paseksenipun Injil termasuk ing mangsa Paskah menika kula panjenengan sinau saking Injil Yohanes. Para pengarang Injil ngupadi kanthi nyerat pengalaman imanipun marang Gusti Yesus, dayani kula panjenengan sami sing maos sing midhangetake anggenipun kados pundi nuntun iman kapitadosan trep kaliyan kersa dalem. Injil Yohanes ingkang badhe kula panjenengan pirengaken dinten menika perikop pungkasan. Kados pundi Yohanes paring kesimpulan anggenipun nyerat Injilipun, Yohanes ngersakake kapitadosan sing lebet marang Gusti Yesus awit menapa sing diserat menika estu kekayaan iman marang Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 2 ngantos dumugi selangkung. Nalika samana Petrus mengo lan weruh murid sing kinasih ing Gusti Yesus ngetutake, ya murid iki sing biyen sendhean ing jaja dalem lan matur, "Sinten Gusti ingkang badhe ngulungaken panjenengan?" Weruh murid mau Petrus nuli matur marang Gusti. Lajeng piyambakipun kados pundi? Gusti Yesus paring wangsulan, "Saumpama dheweke dak karsakake ngenteni sak rawuhku, kowe melu-melu apa?" Ya iki murid sing nekseni lan nulis prakara-prakara iku mau, lan kita mangerteni yen paseksene iku nyata. Isih akeh maneh pakaryan dalem Gusti Yesus tunggale, saumpama kabeh ditulis siji-siji, kiraku jagat iki ora bisa amot buku-buku sing bakal tinulis. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing pungkasaning Injil Yohanes lan trep kalian pungkasaning mangsa Paskah dinten menika dinten Setu lan mangke sonten utawi benjing kula panjenengan sampun ngriyayakake Pentakosta, tutupaning mangsa Paskah. Mugi-mugi kados ingkang dipun kersakaken Yohanes lumantar Injilipun, paseksan ingkang dipun serat Yohanes menika nyata utawi bener. Kula panjenengan sami sansaya nggadahi iman kapitadosan ya sing bener lan teguh santosa marang Gusti Yesus. Lan Yohanes tasih nambahi catetan, isih akeh maneh pakaryan dalem Gusti Yesus tunggale. Saumpama kabeh ditulis siji-siji, kiraku jagat iki ora bisa amot buku-buku sing bakal tinulis. Menika mratelakaken bilih pakaryan dalem Gusti rikala sugenge akeh banget lan boten sedaya pakaryan dalem Gusti menika ditulis dening Yohanes lumantar Injilipun. Yen kula panjenengan sampun maos mahami Injil Yohanes tok, ateges bilih tasih kathah pakaryan dalem Gusti sing boten sinerat. Awake dhewe bisa ngerteni Gusti Yesus kuwi sapa, pakaryane kepriye, sing dadi kersane kepriye, merga ya ana Injil utawi kitab suci. Amarga nggih wonten ing iman kapitadosan kula panjenengan, kitab suci menika dasar utawi sumber utama anggone awake dhewe ngandel percaya marang Gusti. Sanesipun kitab suci menika tradisi lan ajaran piwulang resmi pasamuan suci. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan saben dinten midhangetake renungan-renungan langkung-langkung waosan kitab suci, mbuh Injil utawi sanesipun, kula panjenengan sansaya mongkok, sansaya pitados lan sansaya paham tepung kalian Gusti Yesus. Ning menika nggih dereng sampurna amargi kekayaan iman menggaing Gusti Yesus yen ditulis kabeh miterat Yohanes, donya iki ora amot buku-buku sing nulis bab Gusti Yesus, bab pakaryan dalem. Menapa malih yen awake dhewe durung jangkep anggone maos kitab suci, Injil we ya durung kabeh awake dhewe waca, paling mung ngrungokake. Menika temtu anggenipun tepung kalian Gusti Yesus adoh saka kasampurnan. Mila bangun iman kapitadosan menika ya kudu terus sinau, aja mandeg sak nggon-nggon, aja leren, terus ya wis sing penting percaya marang Gusti. Ling lakoni ya saanane. Amarga wis sepuh, merga ya sibuk, merga ya ora paham apa-apa, nek arep sinau ki malah mumet. Menika ing babagan kitab suci wonten ing kathah paroki nek kursus kitab suci, katekese kitab suci utawi nggih kegiatan maneka warni bab kitab suci, pesertane mung sithik. Merga apa? Ya mbok menawa wis ora paham wegah sinau, yen sinau ya blas ora gathuk, ora nyantel, malah mumet. Nah, menika dados tantangan tumraping kula panjenengan, awit nggih kitab suci menika sumber utama anggone awake dhewe tepung marang Gusti. Tak kenal kitab suci, tak kenal Kristus. Mugi-mugi ing sakwangkih dinten Senin kula panjenengan sampun mlebet ing mangsa lumrah, anggenipun bangun iman kapitadosan ya sak lumrahe kula panjenengan tetep gadahi semangat Paskah menika makantar-kantar, tetep adamel awake dhewe teguh kukuh tekun anggone bangun iman lan netepi menapa sing dados kewajiban-kewajibane awake dhewe jejering warganing pasamuan suci, jejering murid dalem Gusti. Ampun ngantos ing mangsa biasa, ing mangsa lumrah awake dhewe ya kembali balik meneh ana ing situasi-situasi sadurunge Paskah.
sing ngrumpi ya tetep ngrumpi, sing jarang nang gereja ya jarang nang gereja, sing ora tau ketok nang lingkungan ya blas ora ngetok meneh, sing tetep sibuk karo gaweane, jarang sembahyang pribadi, jarang tumindak becik marang liyan, ya tetep ra peduli. Nah, menika tentu lajeng semangat Paskah ora ana gunane. Mangsa Paskah ora ana manfaate. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.